Sadelo maneh sliramu wis kagungan garwa. Kalamun sliramu wis kagungan garwa sing pinter. Gonmu lelakti marang garwamu. Iso aku dawuh panjenengan karo. Senopati, arep dawuh Kanjeng. pasugatan calon pisan saka Medang. Ojo nganti ngucuwani. Jalaran alih luwakmu mung Medang minangka dadi pisan. Ampun semelang Kanjeng. Sedaya ora ben kagem tamu saking Praja Medang. Sampun sebab kantun ndok dawuh panjenengan dalem. Lah kae ngarep kurang ngantek saka Medang. Kadang kawak delik awak wong liya dadi anak. Muga-muga nggonmu dedaupan dadi kaken-kaken lan ninen-ninen. Putraning sun pangeran Kalawangsa. Mumpun Rama bisa nyurung donga. Muga-muga tulus rahaja nganti kaken-kaken. Monggo-monggo. Kula aturi pinarang. Sedaya dawuh Dara. Suwun Prabu. Besan Adipati Mahardika. Nilaaken sewa panpun. Dene panjenengan kersa nderekaken ingkang betul dedaupan kalih putri kula Mahadewi. Mahadewi Inci dawuh sing Rama. sabar. Ngaji Rama. Besan Adipati Mahardika. Kula dalah pangombyong temanten sepisan. Ngaturaken panpun sampun dipun sugata. Mahadewi. Inci Rama. Kajari saking menika mbok pilih. Kula sagutrah pangombyong temanten. Kamas jenengan iki menapa? Mahadewi. Jaga utama. Ojo ngeke mongso kok dadak. Ngapunten Rama. Iya. Menawi wonten wonten tumpang supuna dungkap nyuwun asih pangastumu. Nggih, boten dados kula. Nanging sampun ngantos kecana kondur. Jalaran didhawuhanipun ingkang putra kalih putri kula. Badhe upah hargya ingkang sakageng. Oh, pengaten. Menawi angkah pikajenganipun rampung pahargyan ingkang pun wonten ing Medang. Badhe kula tanggapaken tontonan kentrung. Tontonan kentrung. Menapa wonten ing Medang wonten tontonan ingkang kasebat kentrung. Nembe naminipun nembe kepiring sak menika. Menapa malih wujudipun? Menawi mangke katuju kula ning Kendali, menawi wonten tanggaparsa kula aturi nimbali kentrung saking kula. Matur nuwun saking pamit. Iki matur nuwun. Senopati, Ori cek Kanjeng. kentrung dawuhi supaya ngadeg. Sendika Ya.
kenalan kok. Mripat tadi. Lah iki ra mripat. Iki bener rombongan kentrung. Nggih. Terus ketuane kentrung di Kula. ketuane kentrung. Kula. Ana ketua telu. Aku ayo ketuane siji nek ngundang bubar. Terus apa ketuane? Kiai iki. Bae. Ayo. Ini lho. Lho. Aku ketua. Ah. Sing sugih ben kowe kok. Tenan? Ya. Deal. Mulane ngaja wayah. Diwayah gak ono. Kula, Dik. Saiki yen kowe ner ketuane Nggih. cara ditanggap Heeh. sak babak piro? Belur. Sak babak piro? Belur. Sak babak. Belur. Kok sak babak belum? Lah tanggane kula tiba babak belur. Kirane tiba. Lah maksude Iki tanggapan regane piro? takok tanggapan regane piro? Ya apa kok babak belur? Nek tak menawa babak belur tiba, nek tanggapan iku standar iki. Umum. Nek umum iku regane 30 juta. Sedina sewengi Sewengi tok 30 juta, nak rina wengi 40 nak umum. Lho, dinyang tok ora. pinten? Suwidak juta. Gak itu. Hei. Ora lah. Tawa piro? 30 sewengi nak 40 rina wengi. Lah iki dinyang piro? Suwidak. Lah kok ora oleh? Ora itu aku. Lah kene Harga pas. kudune oleh. Ketuane kowe apa aku? Ketua kok aku diting ngene lho, lagi ini lho. Lho, ketua model Ndung. Ketok. Lancen hernia. Ora mbok sakit guri. Tak taleni ucul. Ngono iki. Gak itu aku. Regane piro? 40. Sedina sewengi. Heeh. Nek sewengi 30. suwidak. Ora itu. Ya kene kok rantok. Harga pas. Iya. Ora itu dinyang ora itu. Oh, iya. Lho, bojone sampean ngalah, Dik. Gini. Lho, Kene iki kena apa? Penyakit tembinane lemu. celandane gecek wong kowe. Hah? Landaan Apa-apa? Apa madhep aku nggih? Sing madhepe sapa? Aku madhepe kono. Ora kira. Deal 40. deal. Oke. Ora wani. Apa kamu Eh, ya? ora wani lho. Ora wani. Ah, gak sejajar lho. Kene. Apa? Wah gene. Lah kudune iya. Sa. Ayo diwiwiti, Pak. Sakniki Gak. Kok bar cukup. bar subuh malah nek jero sik. Ya, kok ngenani kapal sik ya. Bar subuh saestu. Saiki Ratu ra kena digo contoh. Kok saiki bar subuh. Oke. Dan saniki ndara. iya. Aminiti nyambut kentrong dalu punika. Kentrong gaya baru. Nggih, turun. Goblok. Piye ya? Aminiti nyambut kentrong dalu punika. Kentrong gaya baru. Sumangga. Ngono. Iya. Ya ora konjo kowe kok. Lah ngono dadi ketua. Lah salahmu kok tunjuk. Udan. Mudeng-mudeng. Jajali. Ya. Ayo. Sumong. Asu monggo. Asunem dhewe kono. Piye lah? Sumangga. Sumonggo. Susu. Mama. Ya enggak. Ya. Apa? Monggo. Lah. Yo ngamukan. Yo. Bojone bupatine kok ngidang-idu ketoke seneng kowe apenan. Wis gongko digarap. Yo. Ora wani. Amiwiti nyambut kentrong dalu punika. Sumangga.
Kok senengan bisiki ku apa? Dan kowe ku nek nyelip ngebel ah. Lho kok kaya bis e, Tong. Aku bantu kowe. Iya. Ya. Kode ah. Kamu kode. Kami miti nyambut kentrung dalu punika kentrung kaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dados. Penak kentrung iki. Dirungokno penak. Dirungokno karo rokok penak. Dongang terus kowe. Piye? Genten kowe sing mabuk. Aku nabok apa? Mabuk. Heh. Iku. Apa ya? Apa kelani? Nak tuwa iki sensitif. Apa? Darah tinggi. Mun saudara mboten napa-napa to? Gak apa-apa. Yo, baleni. Tak tung dejetung, tak tung dejetung, tak dlang, blang gentung. Dah. Yo. Udan. Udang. Nek ora bener dipotong. Ayo sing bener ah dipotong lho. Kami miti nyambut kentrung dalu punika kentrung gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Der. Cakeme sing muni iki ora lambene. Lah sing muni apa? Tak dang, tung. Maksudnya oke iki sing muni. Iki lho dituthuk. Hukum dawa monggo nyongok irung. Iki. Udan. Iki. Lah gunane ana iki nggo apa? Lah sing ngerti sapa? Gentung. Nek kurang gede tutuke tutuk kanggo iki. Lah. Dam rempul sirahku. Udan. Yo. Wah, goblok. Wis sing penting ketua gene. Kurane dibodoni wong terus kowe. Lah sing bodoni ya kowe lho kok. Hei! Iki ditangkap. Lah sing ngomong ora ditangkap sapa? Iki ditangkap kok. Aku nanggap kentrung ora nanggap wong bantah. Nek kentrung iku ciri khas bantah dhisik lho karek nonton nek cerewet. Yo sing nanggap. Iya iki sing nanggap. Lah iya. Ame witi nyambut kentrung dalu punika. Kentrung kaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dadah. Ora umum iki. Elon ayun. Piye nek jak? Gede wong Gusti Putri ku lho. Gene. Duwe ora anyang-anyangan. Lho Gusti Putri dhewe. Iya. Aja banter-banter. Garwaku iki duwe penyakit jantung. Lah, Oh, lemah jantung. Penyakit jantung iku anggere kene ditemek sendut-sendut iku penyakit jantung. Iki nak nak cari. Hah. Reksa. cacak periksa. Sing dhisik ngene kok. Ora gelem iki. Ora gelem. Templekno. Hah? Templekno. Tembak kok ngono. Nek kene lho kene. Engko nek kene malah bahaya. Oh. Yo oke. Ora wani lah yo. Hah? Kowe. Lah nek sing dhisik los kok. Ame witi nyambut kentrung dalu punika lan ae kentrung gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dadah. Elanen ayun. Antar keliru. Elon keliru. Sedang saja. Yo. Ono? Ya. Yo. Kentrung gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dadose wong. Kok lali piye? Iki anak buah lalinan. Ora tau main. Ora main arep-arep main. Main keliru. Lah kok keliru terus. Aku ketua. Iku ketok. Kentrung gaya baru. Sumangga. Dadah.
Jar kowe. Kenapa ya? Liwat. Hah? Liwat. Nuwun sewu, karo Pak pripun? Mau pripun? Sedor sakmene gedene kok aku kliwat iki jarak kowe. Yo saking penake kok. Pateni wong. Lho senengane pripun? Lah aku kampleng ya. Lho sampai ten mriki replay tayangan ulang. Oh, gerak labang. Udah lambat. Contone. Ya, angel iki. Alah, jeneng piye lho? Hati-hati ya. Aku yo lali kok yo kliwat. Mas, Contone iki. contoh. Ben ngerti kesalahanku. Yo. Emang piye? Ayo. Aku ngono. Nah, Halus lho iki lho. karo joget aku mau. Gerak labang. Emang kan joget wae? Yo. Lah kok iso ngamati Karo joget apa penuduk ngene iki kliwat. Aduh. Karo contone malah banter contone iki. Lah iki ora ngungsi bahaya ya. Maaf, Dik, maaf. Iki mau wis do madang apa? Pripun? Wis do madang. Dereng. Iki mau Dereng madang. durung madang. Dereng. Nang pundi? Madang. Madang. Madang yo. Derek. Siap. Wis madang urung? Dereng. Madang. Segone nang metu. Karena pundi to? Segone pundi niki? Segone ndi? Piye? Sego. Segane apa? Lah jere madang. Lah iku madang apa meteng? Madang. Lah kulo madang. Lah iya iki madang. Lho segone. Ora ana segane, kowe mau tak rekoni. Nggih. Madang apa durung? Derek. Madang apa ono? Ora wong tuwa tak sikat dhewe. Jomona, urusi lah kemang padang apa ora? Peteng. Lho peteng ya, Ndoro? Peteng dorong. Wis ngene, Bung. Eh? Dereng. Dereng. Kowe, Dereng. kowe. Dereng. Ayo ngene. Ayo. Ngene. Lah iwake ndi? Eh? Iwak. Iwak apa? Lah ngene iki. Lah aku mau piye? Ayo ngene. Ayo. Ayo. Lah segone gak ono berarti ngene ta? Ngene tok. Alah. Bener nak kaya iwak togek e. Wis madang wis ngene. Pati goreng iwak oke. Iki kentrong bayar lho. Didine. Duwite sing gowo ora Lah sapa? garwaku. Gusti Putri. Sing beto. Biasane garwaku yen ndokok duit Heeh. kira ning dompet. Lah teng. Teng mriki. Kula pedet angsal. Tok bae. Artane pundi Gusti Putri? Hah? Apa sih tak kenapa? Arto bayaran kentrung. Ayo, mulai. Ini. Ah, tenanan. Tenanan. Lah ya. Ya. Kami witi nyambut kentrong jalu punika. Kentrong kaya baru. Nggih, purun. Semonggo. Dados. Aku kok ditangno. Wes apa? Odol-odolku. Apa mau abane makis? Dara sing nyuruh sinten, Dara? Sing nyuruh sinten? Balik aku. Kamu toh? Iya. Wah, ngono. Makhluk rasane kok. Ayo.
plastik pecah apa Pak? Dis. Dalam kok bilang separuh iki. Mulane aja mekluki sirahe kancane. Lah kliwat kok. Ayo, dipatine ndi? Fungsi. Ngalah. Rumah salam. Ya ya. Kami witi. Kentrong dalu punika kentrong kaya baru. Nggih purun. Sumangga. Adas. Yen wong telu padha bentone. Ngono, bentone lho. Lah piye? Padha nyambut gawe. Yo, Walolo ya lempet-lempet lah lempet sarung. Lempet sarung katon Surabaya. Amet-amet kula tak ngantro. Menawi lepat tambahi arto. Perkara duit gampang. Ambil. Tak bonusi separuh harga. nggih, suwun, Dik. Ayo. Dua lolo ya ana-ana lah ana gedang. Ada lutung. Niki varian apa? Ono gedang. Sisae bugis ono gedang bugis ono. Sik. Kowe nek ngandani kula nelon. Lutung. Apa nelon-nelon iki boten krungu. Aku ngantek jumbul. Lah kok jubur? Kene takone ono untung. Napa jenengan boten nyadar? Niki ana lutung nyemoni sampean. Ana lutung lho, Mas, sampean. Iki Iya, ora kene. boten. Nek aku Nggih. oke. Kamu malah oke ya. Ayo. Dua lolo ya ana lutung kemangan gedang. Yang sing ngantrung jaluk wedang. Wedane komplit. Sampun. Kopi, Nggih. teh, Nggih. Susu. Oke. susune ndi susune. Susu kok nyawang garwaku. Lah niku beton apa mboten? Iya. Lah iya. Tapi susu nganten. Dua lolo Ya. ana lutung rengawa kathok. Apa? Yang sing ngantrung jaluk rokok. Komplit rokoke rino wengi. Rina wengi. Iya. Oke. Niki nyuwun cerita napa jenengan? Ceritane apa bae? Fakta. Dongeng. 50-50. Fiktif. Fiktif nggak sih 50-50. Terus kisah nyata. Sik, kok faktai pembunuhan tapi Cerita kentrung iki ana kabeh, Ndoro. kisah nyata. Kisah nyata. Kisah nyata. Nyata. Iya. Lah kok mirip putri. Mantene ayo aja. Lah iya. Ngerti ya tak pek dhewe. Mirip wayo. Dah, jamu kancane. Di kancane. Ayo dah. Maksane seneh kok. Kembang jagung lak mendet mantul. Iki apa iki? Apa? Kowe lali ora kok enak lho. Sing angkat ben iki lho. Angkat doro. Aku sing nanggap. Wangsalane kembang glepang.
tenanan. Cerita Ami. Ami witi nyambut kentrong dalu punika kentrong kaya bagus. Nggih purun. Semonggo. Dados. Pada suatu malam ada dalam kampung Asmoronto ucap kacarito Kita pono. Dulitono. neletono Kosorono. Kondik. Iya lah, kecap barang, kecap. lah ucap kacarito iki kok Langsung iki. iya Ya ndang gagengan ini tuh. Nyanyi gala-gala mau apa? Balolo ya awan tenakan dalam kampung Asmoronto kondo monggo Kocap kacarita. Ana ing negara Purwakanda lan negara Ngatasangin. Pendak taun sepisan ngawontenaken perang adat. Perang bisa kasirep menawa Sang Prabu nganakake bedamen kanthi margi bebesanan. Temanten putri setya tuhu tresna temanten kakung ning emane temanten kakung ora tresna jaran wis duweni katresnan bocah saka desa kang aran Sorapatmi. Cukup. Get-geti wong ana apa? kowe lha apa kok kentrung Yo keturun aku kok. oh Ndak ana wong iki. Lho, lah iki mau ngene. Sing krasa apa? Mosok iki main nek gone demit lho. Lho, kok ora ono? Yang wengi Kayak apa ya tututi. ayo